Iya ah, iya ah, iya ah, iya ah. Hansa beri. Ayo so. Yuk, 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 yuk. Atur posisi. La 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 la. Yo. Ah, ya. Ayo so. Awas, awas. Egi, egi. Pipi. Double, double. Ari, ari.
Iya.
ya to yo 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 os yo yo Sinang wong resmine kita sinopo sino karto berkat arto bakar tidik ilmu luhur tumrap ing tanah Jawa agama ageme
Yo
Sukses tetep dengan karo aku.
Yo. Iya, yo. Jaran gore wis nyoto bener mlayune. Soprotene si teci eci. Saya suwe saya bener mlayune. Si teci bang meneter si goreng bener mlayune. Jaran teci cingkrak-cingkrak iwi-iwi. Jaran goreng wis nyoto bener mlayune. Soprotene si teci eci-eci. Saya suwe saya bener mlayune. Si teci bang meneter si goreng bener mlayune. Gajah pisah karo aku wis ra karep Nangis aku wisit senadyan lara ing batin aku lilo pisah nganti lahir batin. Tresno sing Yo. Iya ya.